Lah iya, iki pesenan di iklan Facebook. Gak sesuai pemesanan, mosok pemesanan baju takwa. Lah kok tekone iki baju wanita iki opo iki ceritane iki? Aku iki pesene baju takwa regane 150. Lah kok bajune wong wedok sing teko iki opo iki? Lah terus tak gawe opo? Lek aku dodolan iku aja ngene carane. Lek aku dodolan iku aja gak sesuai pemesanan ngene iki. Lah iki wis klambi bajune wong wedok wis tau digawe. Diiklanno di Facebook yo opo iki? Regane 150 lah terus tak gawe opo ngene iki? Yo gak ketun aku, maksudnya gak ketun gak masalah kalau duwe 150. Tapi yo sing genah lek teko iki barange iku sing genah yo sing sportif lah. Lho, wis tipis, wis ambune gak enak. Lek dadi owner lek gak kuat dodolan gak usah dodol. Yo, tak elingno. Oh, ini iki mosok iso tak gawe riyaya. Ora kene tak gawe riyaya iki. Apane wong klambine wong wedok sing teko iki. Estimasi 3 hari sampai 5 hari. Apa leren nyaute tanggane klambi-klambi iki?